Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina al-muhtar wa ala alihi wa ashabihi al-ahyar. Allahumma ja'alna min al-tawwabin wa ja'alna min al-dhaqirin lahu kasira. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira wa la yaghfiru dhunuba illa anta waghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li ashabihi wa ajwaihi wa dhurriyyati ahli bait ajma'in azhar hadratin min arba'ati sahabati karam rasul ali wa nafsi fasana hadratu sultanu ramuja illa wa ta'ala wa ta'ala sahabu wa nafsu wa ta'ala wa sallu wa ta'ala wa ta'ala wa ta'ala wa ta'ala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dumateng para alim, para asatir, ikhwan akhwat ingkang kula ngerti monggo langkung rumiyin kita ngaturaken syukur wonten masyarakat Allah ingkang bateng bareng kula panjenengan sedaya pinten-pinten kenikmatan khususipun nikmat iman lan bukti nikmat Islam ingkang insyaallah syukur kula panjenengan kanthi wasilah dhateng guru-guru kita dipun kami syukurkan di nindakaken amalia bulanan ingkang merupakan setunggaling kewajiban kita anggenipun wujud kesan wonten tambah amalkan thariqah qadariyah naqsyabandiyah dengan sungguh-sungguh. Amalan thariqah niku zikir kalimat thayyibah lan zikir ismul dzat. Ning kaitane kalimat zikir kalian manaqib niku satu paket perintah guru supados dilampahi ing dalem nindakaken amalan bulanan. Mila kanthi anggen guru panjenengan wujud hikmate niki kempal ngoten setunggaling kesyukuran kula panjenengan alamat tanda oleh enten panggilan sinyale Allah dateng kita sehingga diosekaken atine muncul depene maring sijining guru rupi sultanul aulia mugi-mugi saged istiqomah amin ya rabbal alamin. Tegese istiqomah kita dadosaken wujud benggang di rombok diakoni muridi dan ugi wonten alam dunia kula panjenengan sedaya ajatipun kanthi pangarep karomah kula wau dadi sebab anggen kula panjenengan pinaringan kehidupan ridhone Allah lan maghfirah Allahumma amin. Salawatun bisalam kita katurakan datang pepunde Nabi Agung Rasulullah SAW dan selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang di tengkiamah. Saterasipun ngengingi datang masalah bab pikir sing asal usule wong pikir niku kebutuhan kita. Ampun salah pengertian. Sebabnya apa? Zikir niku maksudnya untuk mencapai bisa ada ilkursinya supaya mendapatkan kebahagiaan yang suci dari Allah. Sing awali setiap amalia zikir niku sejane maring Allah penyuwun kita men kehidupan binaringan ridho. Sehingga perlu
angin kulo panjenengan sedaya mengertosi tentang masalah ilmu ne wong pikir. Sebab nek boten dipahami niku dipun anggap kaya wirid-wirid lintu, terutama kaya ilmu hikmah. Niki isih mengkhawatirkan kados kota. Sebab kalimat thayyibah sing oleh ngalap talqin maring Syaikhun Shahih, sing sahih, sing bener, wis kaya niku makdun. Makdun niku silsilah sanade tumekak maring Kanjeng Nabi. Jadi boten sembarangan niki supaya diyakini. Sebab bagi orang yang tidak ngerti ilmu nentoriko, darani ilmu sepele, darani ilmu sing murahan, dasare nopo kula sanjang mboten. Sebabe ana sing ngarani ora perlu torekotan. Lah iki sing berbahaya. Sebabe nopo sejarahe wong talqin dzikir sing akhire pun sebab toriko wujude niku pengemote Allah maring Kanjeng Nabi sebab enten setunggaling tiang Arab Medina wong mau ngaku iman tapi jurune langka iman, berarti niki mboten sembarangan. Sing nilai wong mau ngaku iman tapi jurune langka iman niki nek dipun terjemahkan bahasane niku ta yo gampang. Wong yo ngaku iman wujude maca syahadat, tapi kok realitas kenyataan sing wonten tasik jamane Kanjeng Nabi kok enten wong sing kaya niku malah diwadah dicacat dening Allah spontanitas. Begitu Abdullah bin Ubay namine ngomong nyong iman mari Kanjeng Nabi matur ya Rasulullah kula niki iman kok spontan mboten ngenteni wong elungas tawa mboten. Begitu ayatnya medun sebab perjarae hikmah sebab nuzule enten wong sing namine Abdullah bin Ubay ngaku teko ning Kanjeng Nabi kula niki iman niki. Berarti sejarah kaya niki nek dipun tingali saka ilmu batin, ilmu ning rohani, oh nek kaya niku boten sembarangan. Sebab kula ngomong ngene mbantangan wong ngomong ning yang iman ya wis adat niku banget-banget boten mudah. Nah, niki supaya dipahami. Sehingga jangan di khususnya waktu lo wis talqin ya wis dilakoni ngomongnya ya wis, tapi kok ukurannya jelone iman esi perlu ditanyakan. Niki oleh kula ngomong kula sing ngrasakna awake kula mboten lagi ngarane wong liya. Sejarah wong talqin niku supaya dadi sebab oleh kula panjenengan imane tambah. Kula wangsuli sejarah wong ditalqin menjelone anak imane terus tabah nalika dilakoni. Tapi anggar niku nggo ukuran sak niki napa pun tambah. Mboten niku. Lah niki memang kudu kaya niku wong sejarah wong talqin dikir kaya niku. Dadi ringkese omong. Ringkese maring sanjangan. Niku aja mung asal-asalan ngonine ngomong wis tak lakoni. Tapi nyatane ora nanap perbedaane antara wong wis lakoni karo sing ora. Niki sing kudu diperhatikan. Mulane kula setiap kuliah subuh teng kitab Miftahus Sudur niku sampun digenahaken lah niki sing kula diwasiati ning pengarsa abaan wong diwehi kepahaman wong sing wis do talqin tegese para ikhwan, baik mereka yang talqin langsung pada abaan maupun pada siapapun wakil talqin yang lain. Sebab tidak sempat abah ulang sing model kita niku supaya dipaham niku
jadi mati-mati nemen. Lah niki napa sing diaturaken teng kambing prinsipe niku. Dadi wong dikira enten ilmune gampange kaya niku. Ilmune wong dikira enten. Pada dasarnya wong dikira niku asale ya. Ngendika setunggaling ulama tarika sejarahe wau. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yulakinu li ashabihi radhiyallahu anhu litasmiyati nufusihir wa tasqiyati qulubihim. Sejarah ini ku Kanjeng Nabi dipun paringi wahyu ngeling nak tentang masalah wong aku iman jebule jerone langkah iman ini. Inti sing koyo niku wau sebab apa ditalke jadi orang bisa ngakunya ngomong-ngomong iman wis ngucap wis. Sebab riwayatnya niku kan Kanjeng Nabi diutus wong berpada iman. Syaratnya wong iman ngucap syahadat, lha wong gelem syahadat. Jadi istilah kulomen gampang dipun tangkap, syahadat dewek ngaku dewek. Tapi sejarah perkembangannya menungsa, nyatane iman kudune diisi, ngoten. Sebab waktu ayat niku medun, Gusti Rasul dawuh jadi itu iman aku. Saiki kon gak nyarang-nyarang iman niki enten sahabat sing nyel. Bisane dadi nyarang-nyarang ya Rasulullah. Kula niki pun nawas. Wah, iman niki pun betul setahun rong tahun. Kanjeng Nabi menang iya. Kowe miki nembe mawon malaikat Jibril medun ngaturi kabar. Sing jenenge wong ngaku iman kowe ora diobral cangkeme karo bentuk pakaian dan apa bae sing dilakoni kita. Sebab iman sejen karo Islam. Ngoten. Iman sinopo? Iman kowe keyakinan. Islam kowe kelakon perbuatan wujude wong aku iman ketaatan ke Islam penyerahan diri bahasa liat dadi wujud wong nurut nikulah realisasi dari iman dadi yen ana wong aku iman toli langkah realisasi taate lah ke imane langkah ngoten masalahe. Mulanya penting buat barang sing gampang toli diremehna boten saged. Sehingga dengan dasar cara oleh wau Kanjeng Nabi gelingna terus berlaku Kanjeng Nabi matur jadi itu. Sehingga dia nyari-nyari niki sahabat bali ngajeng matur. Nek koyo niku dos pundi kaifa nujadi nuna imanuna yang sokok. Terus pun dia akan golongannya nganyari iman. Ngotek. Jadi cara oleh nganyari iman ke zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng ditakokna sahabat Ali terus pripun carane kula niku. Nah, baru lagi no mau takum. Saiki ditalkin mau takum matimu. Sing dipun karepaken mau takon teng mriki Kanjeng Nabi madhawuhi mautul qalb. Mautul qalb kuwi mau sing kaya dadi gambaraken nang Quran. Ngomong yo iman tapi jurune langka. Niku. Lah berane mati. Mati imane sebab ketika orang mautul qalb matinya hati, mati yang tidak ada tauhidnya. Lah primenna tauhid diisi lan iku ta bahasa Arab lakino diajari sing diajari roe yen diajari lisane niku disiplin ilmu namanya ilmu qiraat dadi sing diwaca metu bab aturan makharijul huruf kuwi wujude ucapan lisan niki lan syariat mulane sing jenenge akidah niku ati. Tapi yang syariat bentuk wujud pegawaian yang fisik sing jasmani utawi dohir gota ate ning Allah dibarengi karo roe. Ayo niku. Sehingga disimpulkan menurut ulama tauhid agar iman mesti Islam, tapi agar Islam durung mesti iman.
Kaya niku. Sebab apa kula ana istilah wong Islam sing fasik, Islam tapi rusak. Lah ya Imam Syafi'i pengertiane iman klasifikasine wonten 5. Wong sing iman dari sononya kaya iman yang para malaikat. Kowe wis Gusti Allah gawe malaikat, kowe wis ora kaya gawe manungsa imane. Sedangkan emak sing koyok niku iman sing dipun karepaken tingkat 5 kaya imane para malaikat. Ora rusak sebagus koyo niku digawe. Ya. Terus nomor loro iman sing oleh Gusti Allah ndadosaken wujude reksa jaga. Tegese wong sing dipun reksa imane dening Allah sinten sing makome niku wau makom para rasul. Nomor telu iman sing keterima. Lagi iman wong sing solihin makbul tingkate. Nomor papate iman sing ditolak Allah ora nrima. Kaya niku. Nomor papate iman sing sebabene fasid rusak lagi wong ahlul bid'ah. Niki sing kaya niki wau menurut Imam Syafi'i bagi antarane wong sing ngaku iman. Nah, jadi kita kelompok itu kelompok rasul. Kaya Kanjeng Syekh niku dudu rasul, dudu nabi aja salah paham. Jadi wong sing makom wali niku dikasab oleh taat. Jadi saya dikasab. Diusahakan. Jadi memang benar imane. Tapi yang rasul memang harus dicetak. Yang menungsa, tapi tentu malaikat. Sehingga awit na alam roh mati wujudnya jadi menungsa. Nikulah harus masuk. Nikulah minimal. Dirungsa dari dosa kecil maupun dosa besar. Tapi yang si jenenge wong solehin imane niku orang masuk tapi dikasap. Tapi oleh pitulunge Allah iku wong sebab oleh temene. Nah, temene raksa jaga sakolike Allah jaga mari wong. Mulane kita dikasap. Lah yen kita usaha supaya imane niku ora ditolak termasuk wong munafik dari isin berbahaya. Pripen lah niku wau. Petunjuke Kanjeng Nabi sebab dadine rusak wong jerone langkai maneh mulane ditalke. Mulane jar Imam Ghazali wong talke iki fardhu ain. Wal wajibu 'alal insani talaqul hayatil qalb. Sak temene wajib ing atase pira-pira manungsa golek uripe hayatul qalb. Uripe mari ati. Maksudnya apa? Ya iku wae uripe ati. Anak imane. Ya. Tegese wal aqdu an shay'in sahihin ma'dulun bitalkin. Ngalap mari syekh sing sahih dole ma'dul men ditalkin. Supaya anak imane sebab ora bisa takoni dhewe. Sehingga mulai Kanjeng Nabi dawuhe Allah koyok niku wau qala til arabu amanatul lam tu'minu walakin qulu aslama. Ajama mau nyong iman, mau nyong Islam. Bukan salah yang kaya niku. Mulanya perlu penalkinan. Dan pengantar ini maksud dulu sing wis pada talkin aja sungkan ngaji maksudnya ngoten. Jadi aja ngomong nyong wis talkin bolak balik aja. Sebab tembri untuk enten masalah wis ditalkin. Monine ngomongnya dilakoni, kula ngomongnya terus kaya itu wong nyong lakoni. Jebule salah gede orang moni salah maning di wadah. Mungkin nomor saya zamannya kalau itu tahu sami tak apa talkin pikir waktu niku si zamannya PKI si urip si anak. Lah niku pun talkin pikir kula pengantin anyar niku begitu talkin dijak kayak jurek.
ngoten niku. Ya memang niku ya jeroane pengasare kadaran kula wis nglakoni ilmu hikmah. Torepet apa? Anak ayah buat apa? Jebule salah gede niku tercara cara realitas lo belajar torepet fisika. Kan? Memang Qurane ya kaya niku. Jadi ketika orang sudah tangkin, kalau belum tangkin, dia wakus beda kelasnya. Jadi anak wong sing urung tangkin, begitu dia terus tangkin, dia kelasnya roh beda, walaupun dia ajaran apa mengerti. Niku kula ngerasa kena, oh iya. Lah, sebab apa ketika ditangkin, proses kayak zaman Kanjeng Nabi. Abdullah bin Ubay, sahabat liyane, Ali Umar, Asma. Gue mau nih orang ditalkin, ditalkin kan bareng anak ayat Qur'an itu medun. Berarti sebelumnya itu tidak ada penalkinan. Jadi saat bisa ditalkin, rohnya beda. Mulanya proses. Wis ditalkin proses. Jadi setan sing mau nih manggon. Niku ketika diisi, saya mursi dia bener. Tolin jerone niku ibarat kalimat anarane kalimat tayyibah. Dhisik kena sing diisi gelasnya bersih, pasti setan spontan lunga. Tapi yang kula panjenengan diisi kalimatnya saya walaupun mursyide bener saya apik. Kalimatnya ya bener, tapi waktu ditalkin artinya kelompok ora resik susah. Niku. Niki kula lebih paham waktu tu para wakil-wakil talqin niku kumpul dikempalakan yang apa sehingga enter setunggali wakil talqin tak yang datang pengersapa anom jamane Abah sepuh niku berarti talqin gun puasa dingin riado batang puluh dina asalnya ngotin sejarah kok sekarang Abah tidak seperti Abah sepuh begitu datang orang talqin ditalqin. Jaman Abah sepuh boten. Wong talqin tarekat niku sumure sing go berarti adus para murid sing ditalqin Abah sepuh taksih. Niku zamane riyen. Dadi ora mung sadina rong dina puasane 40 dina bengine niku umum nambah nang kali namine adus tobat. Pragat puasane baik ana sing ora ditalqin. Primenton itu, masya Allah. Tentu bukan sembarangan. Sebab niku kula bawa gambaran. Atine niku dibersihi sebelum dia diisi. Asalnya kaya itu. Mulane banyak orang. Nampak gak niku orang takde dipikir bukan sembarang ibu atau sana. Tapi napa sing tersirat wonten tapi tidak terdengar oleh telinga hati, kuping katrungu, tapi kupinge ngati ora krungu. Niki sing berbahaya. Mulane kula matur awal bersyukur, kita koyo niki bersyukur. Sehingga kula raya-raya ngoten tapi wasiate apa mungkin panjenengan ora sempat kuliah subuh. Sebab ulang kuliah subuh wajib oleh kula dipesen ya apa? Betul pandoro pengaruh boten. Sebab pesannya itu orang supaya tahu kita diwenehi meta prosedur. Dipahamakan maring ikhwan. Dadi langate terlihat sing amale kita wong sing wis talkin maring sore raya ngomongnya ngerasa ngaji wis kita beduhur-duhur tidak bisa. Sebab kita yang lain bukan petunjuk amalia. Oyo niku bepanas yang ikuan gun ngaji ngomong nyong orang sempat ngajinya bisa ngaji gawe lapa sirul asur gue pernah ngasih bener ngomong kaya ini kusing setan pinteri semua ini kusing berbahaya sehingga ini ku diteror sing terang wow tengah bahasa pun berarti ini kalau mikir berarti apa sepumnya ya kayak nyong ya proses hati-hati. Berarti beliau dulu ketika belajar dengan setolka kaya-kaya niku kaya kita mulanya metu muncul wasiat hati-hati kaya halus
apa sepuluh itu wong alim itu, wong alim hikmah. Tapi sekarang setelah diangkat mursyid oleh pengasuhan Syekh oleh Syekh beliau wasiat nih murid-murid, sebab beliau dulu juga ngeranapi. Oh, ini pun kalau ngerawasakan kaya itu, oh iya. Baru kan saya kira anggar wistarkin ustad belakang ngaku kiai, bermaji muridnya wis mulang, udah nih kok. Niku kadang-kadang kita tidak terasa. Wong ilmu jare Kanjeng Syekh niku ilmu neng torekot, kowe ilmu neng roh. Dadi beli bisa dirungu nganggo kuping. Dilebok nang akal ya susah. Kadang-kadang bosen ning perasaane nganti tekan semono. Lah niki sing kula raosaken. Lah tole primen carane. Nah, niki ramine wong cerdas. Balik nih kitab-kitab bersudur sebab bau mendikane kanan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yulak kinuli ashabihi ana soko Kanjeng Nabi mucal muruk roe nalkin kalimat toibah niku litas piyati nufusim ngobendingakan jiwa watas piyati kulubim ngobersiakan apa sih dipersiakan artinya saking perkara niki. Niki kotoran niki sing ditarik. Dudu dokrone jambunge kula panjenengan wong sing kompetak ora wetok sing jo. Hakikat ora yang ditarik ini. Sebab hadise lakino mau takom. Kaya niku kon ditalkin sing ditakin mau takon pe matimu, matimu sing dimaksud maudul qalb. Mati naik hati, sing langkah ya mana? Lagi ya sing diisi. Iku asalnya kaya niku. Karena waktu diisi wau talqin dalam rangka membersihkan jiwa, lailallah masuk. Tep. Pengaruhi lailallah ketika masuk, ini sudah ada proses. Proses di dalam. Masuk lailallah wis ana. Lailallah ibaratnya kalau gambarkan waktu ditalqin kaya wong nganggur jagung. Kulo gambaran persis. Dadi anggere kulo panjenengan kulo gambarna wong ditalkin kaya wong nandur jagung. Sampe nandur jagung sadurunge dipanjau nggih. Jagunge lebok nangel. Niku ibaraté ngoten, ketika orang ditalkin masukan kalimat ini sebab tepurane kulo ngomong mboten ngawur. Kalimat thayyibah la ilaha niku digambarakan kasyajarotin. Kaya wit-witan. Mulane kula gambar jagung kan nang Qur'ane kaya niku. Alam taro kaifadul bawwa'u masalan kalimatan thayyibatan kasyajarotin thayyibatin. Kalimat thayyibah padha karo digambarna nang Qur'an wit-witan sing wae lembel. Nah, berarti iman juga berbuah. Lah, saniki koreksi, apa kita wis bertumbuh wae? Agar niki ilmu boten perlu ilmu ni yang mau ini nyawis tak lakor ni. Niki sing kulo pahami sebab kulo belajar tore kota amati di koyok di kuku. Niki nuwun sewu. Oleh ngomong koyok niki kulo ngorek siapa ke kulo mau panjenengan gambarna aja mau ini nyinggung panjenengan boten insya Allah. Kulo gambarna pengalaman kulo. Bukan anak sifat karo hati niku lho niku lah sejarah kaya niku. Lah niki dadine kaya niku nek kula gambaraken talqin sami tak papa diangkat wakil talqin 2000 proses untuk dipercaya itu berapa tahun coba. Kula kangenan sing waktu mboten niku betul-betul bunga bangga mboten malah kula ngrentes sehingga panolak diwani mau anak-anak itu dito pertama kalau ada wedi wah nolak wedi sepengisirai sudah saya doakan oh ya itu ini aku sih kalau rausaka dan di sini kaya ini aku buatan semudah kayak gambaran aku lakin tak wes baru aku yang balik primen yang wes alhamdulillah tak kena ngapa no. Oh cerita ini
ngatur rombongan wong ustad loh, mana bawa wong kaget dia melotot, tapi kelakuannya si aja lah keprime nika wakai gulo. Oh iya, jadi prosesnya itu sampai untuk apa lagi kalau gambarakan, iya niki sing kula raosaken belajar pikir boten kaya sing diangen-angen. Mulane kula aturaken, dadi wong kalimat thayyibah sing ditalkin niku wit-witan gambaran Quran. Doroba wau masalan kalimatan thayyibatan kasajarotin, kalimat thayyibah bae kaya wit-witan. Yen wis dipun isi lha kaya jagung apa kedhel apa kacang. Wis niku mlebu nanti berbuah. Nah, ketika berbuat gambaran Al-Quran, asluha sabitun wa faruha fissama tukul. Kalimat sing panjenengan tamping waktu ditalki, tukul. Lah ketika tukul, gambaran primen, wow, nek Al-Quran sabitun wa faruha fissama. Di gambaran Al-Quran, oyotipuper, kuat, nancep. Nancep si oyot lan niki wite langsung asal-asal itu wafat uwa fisawa lan ge wite ning langit aras tekan hadratul ilah dibaca begitu dia benar sawise ditalkin langsung gak usah kira-kira wis koyo niku dene yen wis niku koyo niku aja moni diwaca gantina begitu ditalkin langsung. Mulanya Syekh Ahmad Kandi begitu ditantin diangkat menjadi wali Rijalullah. Sebab apa? Begitu ditanam jadi. Lah kira-kira kula panjenengan wis jadi dulu. Lah niku masalahe. Sing kula gambaraken wae niku mawon kula ati-ati nemen runtuh kudu campur sing macam-macam diangkat dipercaya kon mulang. Mulang nalgi. Lah gambaran jebule wong isi, wong isi, wong dhewek kosong isi wong. Masa pati-pati yang ngisi niku dhewek wis ana isi teh. Niku masalah rasane kaya niku. Gambarane wau, ya wong diisi kalimat thayyibah niku sing isi roe. Cara zamane kula riyen guru shalawat ngetes maring sis pada shalawat niku anak istilah mengopan hakaman sholawate diisi lah niki begitu diijazahi diisi wis ejen ngisine wong sing tak kabe sing tak isi nganggo sholawat supaya bisa ngikut beda kalau wong nalik ini toreko kaya niku beda jadi zamane banser niku budolanan sholawat ya istilahnya les bumi sing saumure kula yang dan menangi niku ana istilah les bumi ya niku kaya niku ngisi sing diisi niku gampangane ora kaya ngisi toreko ya aja wah niku nek rumit nek kula panjenengan mboten paham mulane kula sepeda malih ngetaken ikhtiar oleh kula panjenengan sapa angele ngarep-ngarep-arep kelubiran berkahing guru men roe ngalir dadi kedorong sebab kelubiran berkah dadi aja diapone awake kula panjenengan hebat aja dadi kula kumpul koyo niki niki roe abang luberi amin koyo niku lho dadi luberi pripe sebab apa sebab niku pun sebatang ilmu neng torekot disebut mukbasatun kecepretan. Tutu asli nih wongnya mau nih laka lele loe jeroh nih. Begitu diisi abalong baru saya ada isinya. Ya ngomong kita iya. Nyong sahadat ngomong jari dewek. Kulo gambarakan kaya wong agar nikah. Apa wakil nikah ngomong dewek pun tak kawin nih nyong. Apa kaya kan panah wali nih ngakil. Ayo. Panah wali nih. Begitu juga orang jadi ini kan yang nabi kutu ditalki ya kayak ini kan
sekarang wong cara pengantin kulo gambaraken wong nikah nawali bapane duwe anak wadon ditinggal lha sing ngagat sing ijab bapane wali menesa tapi yen ora sa bapane ngomong wis yang seneng karo kon bapane kon ya bisa seneng dhewe apa-apa senajan gawe yang ya seneng mas ya ora sa duduk yen ngomong kaya nyambung beli nyambung boten niku jadi yang ngaku dewek apa-apa dewek cara pengantin orang anak ucapan ijab kabul diterima pengantinnya orang bisa dianggap sak itu wong barengane lah mulanya kan aku keliling kolatil aroh bukan ngaku dewek apa-apa dewek mulanya kan juga baru menalkin kepada para sahabat weh barang ditalkin tanam dia ini kita kerja. Lah niki sing tekan kelewat la ilaha illallah kuwi tekan latifatul khalq nang paling jero dipun sebat sir wilayahe. Dadi asluha dasar sing oleh kelewat lono masuk ke wilayah sir. Cara bahasa Indonesia niku lubuk hati. Tepat ya ora. Tapi ana sing tepat namine wau latifatul sir sebab susunane ngatiane lima. Niku yang wis awoy anak nang ada lah niku, gua berkembang, muka sehingga penjelengan, kalau aturakan penjelasan, ketika wis diisi tiga wadikir, niku mesti berubah sebab wis ana tanduran nih, dilakoni lo terus, niki berarti penjelengan berkembang yang oleh dikir bener, telu. Dawam sipi ikhlas lan iki muhayyat muruk min kalbi bidikri sebab atine nyala metu cahayane iman sebab oleh zikir-zikire dirasa nang jero lha wis saiki koreksi nuwun sewu sak pengalaman kula niku ngraosaken mboten setahun rong taun baru ketika Allah Ta'ala maringi buka manaiku lo kepahaman nah ya niku ceritanya sekitar tahun 72-71 niku sing kula sering ngomong wisnya orang wis tobat nyerah karo abang apapun kehidupan batin saya abang ngerti kok wis kula boten saged gawe-gawe niku akhirnya kula tobat lho. Niku antara tahun niku padahal prosesnya berapa tahun. Nah niku ujian sing koyo niku masya Allah mulane wow oleh zikir si jibab zikire mawon sing bener kaya apa niki kudu di pahami sehingga akan katakan oleh sabar makus tak lakoni akhirnya koyo niku tapi wis dilakoni sing bener oleh lakla yang apa lah niki. Nah, yen wis dikir wau aswasa betul wafal wafis sama naik. Nah, ketika naik nak ayat liat sing oleh dikir kaya kue jaminan nang Quran. Wau aswasa betul wafal wafis sama tukti ukula kulain. Allah panparing mari wong mau sing oleh dikir tekan rene ukula panganan. Baik panganan sing rupa fisik sing dibutuhkan jasad maupun panganan sing dibutuhkan roh wujudnya roh apa? Jerone ki berkembang muhayat ing kalbi apa wujudnya? Wong makrifat ning Allah tambah sehingga iku wong entuk perkara sing Allah Ta'ala sebab dene muhayat siji apa? Ilmu laduni ya ulumul diniyati ilmu laduni Allah iki wong mlebuni wong kiye nomor loro sebab dikira mau kaya niku menjadikan anwar ya wa tasyadu min anwar tajalli nakseni perkara sifat keagungannya Allah nggak diberui terus nomor loro telune asrori wa ibiyati rahasia gaib diweruna wong mau sebab sing meruroe
Sebab apa? Muruk jalan sing jare wong peteng jare wong niki mboten. Iku mboten. Lah. Dadi barang gaib, gaib niku istilahnya ya gaib barang ora bisa diteleng nganggo zahir. Ya. Dadi contoh gaib lah gambarane kaya antut, sampeyan ora wujud antut boleh sih. Tapi ngandelan antut. Bisa ngandel wong ora weruh. Niku dadi gambaran sing koyo niku wau perkara gaib kok diweruna. Sing weru roe. Dadi yang panjenengan ndeleng jin-jin jismun latih biweru sebab ndelenge anggo mata koyor, mata jaba anggar mata hati ya weru. Aya niku. Setan ya weru, sampe weru setan mboten. Pengin? Pengin. Wah. Niku kanjeng saya anggar penjen ngaji nang kitab manake. Kanjeng saya mau nanya kaya kitab liweru setan. Barang wis mendalami ilmu nang dikir diweru oh jebuleke setan. Tolong niki dipahami kula tak ngetes sampai wis manake pirang-pirang tahun. Kanjeng saya diweru setan saat niku mau nang diweruhi. Ayo kapan nang manake keterangan niku? Arane ke testing kok, ya ngaji ini sepira penjenengan yang manakib ilmu yang hanya kulepan ngetes untuk tahu kok yang betul harapan maju yang bukan betes niku singkulo maksud gambar nah kanjeng sepe kayak kita mau nanya orang berro tapi kurang bersih berro oh kesetan penjenengan yang manakib omongan kulo niku panjenengan tae mirengaken yen kanjeng saya lagi riyado niku setan tepak gawane rambadan piringe emas angger sampean kira-kira setan gawa piring emas ngerti beli wis nyambung lah niki kula ngetes lah ke ilmu lah waktu sadurunge riyado ya ora oleh kaya kowe. Wong kaya apa butuh apa sih bu? Wow ini kulo namu macam-macam top jodohnya apa di bawah? Niku jadi dijemahkan ilmu ne Allah. Niku beda nang ilmu tarik. Wow ini kulo butuh satu gambaran kan yang macam sama aja. Tapi apa arti di bawah? Lengko angger wis dibuka atine muhayyat min qalbihi bi fikri nggak urip nyala nyala neng iman tambah padang volta senek tambah genah ilmu ne tak mau si masalah lho tapi kok bencai pira-pira niku dadi pun datang mriki nek wis kaya niku termasuk oleh kula panjenengan wa tasyaddu min anwa'i tajali keagungan Allah diweruna mengko ningkat kaya niku nah contoh kaya lelakone kanjeng Syekh niku sampai dia bertemu dengan setan sing ngaku pangeran. Setan wujud tuwa. Terus setan sing bawa panobong atau napen-napen dadi wong emes. Niku ya tapi il proses riyadoe kanjeng Syekh bentuke setan sejajar-sejajar sebabe klasik muda. Ayo niko, nang tingkat rohani ini si orang yang berpikir klasifikasi ini makrifat anak tingkatan. Ngoten, dan begitu masuk ke wilayah hakikat sampai setan aku pangeran, itu berarti wis dhuwur kelasnya. Ngaku pangeran. Ke kitab-kitab mana kejelasakan tembriku nang Jawa Ilul Mani waktu riyadho beliau tidak makan janji ya istilahnya janji mari Allah kula mboten badhe buka mangan Gusti yen mboten panjenengan langsung sing main asale kaya niku wah dilakoni nganti lemes bedes wis ora bisa kae ing ngakune angel sebab wis sumpah kaya niku lha niku ketutukan malaikat medun malaikat setan medun lha niku
Matone nur cahaya padhang metu suara ya Abdul Qadir. Hei Abdul Qadir, abah tulakal mukarrabah. Saiki nyong wis ngalalna mari sira perkara sing diharamaken. Sebab cukup riadoe sira ing dalem oleh merek maring ingsun. Dadi wis tak bebasna. Ya Kanjeng Sena. Cerita kaya niku muri kita kok ndak bisa ngertos niku panjenengan setan mboten pangeran. Ya ngerti yo. Iku berarti Kanjeng Sena ketika masuk di tingkat makom hakikat ujiannya setan ngaku pangeran. La ilaha illallah. Niku nikula sing dipun sebat oleh nang ilmu neng roh Kanjeng Syekh pun bukti tua mulane podo sawise belajar dikir aja mung cukup ngomong sebab nganti-nganti nurnya dikir mampu watu betilus sibatir roda ini nukang ngijoli sifat sing den cacat menjadikan fadail kaya niku wa dahallat minal fadaili terisi dari kebaikan Allah masuk. Lah kita yo setan dengarani setan kan terisi kebaikan ini oleh Allah. Apa masuk kan? Oh iya. Ngopo jenengan iki koyo niku? Wong niku diulang nak kanjeng sing mari murid kita ya enten. Lah dikemas dening apa? Namine mekabe sudut. Ki nyong ngerti ya sing kita ya apa? Kaya kuelmune ya diku mulane nuwun sewu sebab oleh kaya niku penting esi gereng terlambat panjenengan esi ana waktu tenaga nggo temen kaya niku lha kok wis kaya niku panjenengan tingkat imane maring Allah loyalitas tinggi nggo wis yen wis total loyal ya itu wau jaminane wadzakirin Allah katsira wadzakira a'adda lahum maghfiratan jaminane Allah nang Qur'an wong-wong sing dikire lan nampa wadon dikirake kasira mulane jawab wong sulit mung dikir aja emang Qur'an dawa ya dikire kon sing seru sing akeh ya a'adda insun Allah janji lahum maring wong sing lan nampa wadon dikirake. Lah dikir yang seperti apa yang dijanjikan Allah? Maghfiratan siji diampura. Nomor loro a'adda lahum maghfiratan wa ajran 'alima. Ganjaran dan itu wau sing nang Quran. Aslu asabitun wa parwa sama to di ulaha kulain yang pat pareng. Lah ge ajran 'alima pahala rupa saiki maupun besok. Oh enak. Lagi kok penjenengan bisa kaya si Ahmad Kaji. Luruh kayu, kayu ini digulung, gua nasi gawang, gua kaya kuat. Dan ini prima sih, jadi agar ngerti ilmu ini enak. Dan ini kalau lagi belajar, ayo sarang-sarang. Kalau si enten pengalaman kaya ini, gua zamannya aku anong, kalau kepingin niru, gak bisa. Moga-moga kelebiran baik. Amin. Sing satu hal dari tolong putih kulo sama bangunan niku apa duitnya dewek termasuk inabes satu waktu niku kulo disajak terus kayak sing Al-Barokiyah Universitas Salatan sehingga waktu kulo pamit badai damel masjid niku jauh pesen. Lah niki sing kulo lagi tak pelajari. Iya ya bener. Jebule kaya niku wae dasare Quran. Angger pikire bener. Nah, niku lah sing kula aturaken monggo dereng terlambat. Kula panjenengan asal temen karep anak imai gedhe arepe dilakoni nurut guru wis insyaallah. Niki sing kula pengalaman belajar kaya niku. Jadi dereng nopo-nopo, dereng terlambat. Tak sisa ketipusakan. Niko, kalau kita semantan rumit, dan pengampun dan ingat kata, mungkin-mungkin selalu pengajian-ngajian keluberan karomai dan kejalan kita. Amin. Wallahumma'afiq lakwa mitarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.